Nomor 1 Sukardi karo Hartono. Sukardi Hartono. Apa iki, Jek? Kancamu ki mbok kaya apa? Kowe pegawai negeri aja yayakan didik ngono utangmu apa akeh? Nemo loro jinem. Saya mau tamasya keliling-keliling kota. Keramaian yang ada selamat Indonesia. Kereta tak berkuda Bisa mencolok. Oh! bawa saya. Cah lanangnya biasa ngene iki. Ayo, wong ya subalane kok ya. Adane kok. Berikutnya Darmadi karo Purwanto. Saya duduk sendiri sambil cepat kanan dan ke kiri. Aku lari bagai kata berhenti maksud tak jejer loro mencolot barang. Bayu. Tekan omah tuh anyang-anyangen pora. Iki sing mencolot Nita cah-cah iki antarane su beser. Nyiseh. Keri dhewe. Budi Corong. Ngombe apa kemalan? Turi putih ditandur ning Kampung Agung. Turi putih ditandur ning Kampung Agung. Celeret tiba mendung. Kambange apa awas doira. Kambange apa? Sik. Yen iki pas bareng corong nek ra pas jeleng ngono. Baleni kok kono neh. Baleni, balik sih. Ah jelas. Ora jelas kok. Kok iki jeleng kok lagi jeleng ngono kuwi. Ora pas dhewe bocah. Lakone sedap malam yo iki. Lambene elek wis. Jogete ra pas ngono kae piye. Kembang-kembang melati. Kembang melati. Eh. Ibu pertiwi. Tang. Pak Jeloko. Katoke Amerika. Iki tek ora pas iki piye? Kok kene langsung kok kene. Yo. Daerah kembange apa? Nyawa iki kulino. Ayo. Lah gendakane nandut kok. Bojomu kandhanono ae. Asline ya dhisik karo kuwi sik. Kowe iki rasa Carah rupa rak menang rasa, rasane iki ya apa? rupane kaya anoman kaya ngene nek rasane terus piye? Iki matik ya ora pas ya. Kowe kei contoh. Kei contoh cara iki dinyetono lho. Daerah kambange apa? Daerah kambange apa? Nining dek bengi ya. Jajak.
Jajak. Mbak Juni nang kene lho. Mbak Tun. Yo paring lelipur mumpung ketemu karo KMB ya Nduk ya. Suwe ra ketemu ya Nduk ya. Maju. Torong kono pinggir kono. Darmadi. Budi. Sukardi. Mulai gitu seneng ae. Wong loro kok rumah akur-akur blas ngono to. Ayo ndang plek-plek. Namanya sepira ta? Ngetan bali ngulon apa sadyan ning kelakon ayo. Ayo Mas Mendhek sing apik, sing semangat. Awas yo. Oh. Pisan kas jolali timun karpi kelompok yang ngene iki iki saplok jajak ning menu KMB iki ya pas terus mergo copotane sedap malam maju mundur maju maju mundur hari ini corong kesel dhewe kiwa tengen maju dilirik tukang syuting kowe sigarane ayo bangun negarane ayo Mas awas oh ya hake oh ya hake lo awas jolali Hartono Pur Di Budi Darmadi Corong Lambene di zoom. sing ngubah awak ora lambene oh yen nuri ngono nuri corong nuri corong muga-muga mesle kari dalah ning patah tulang etan kono kuwi timun Budi Sukardi Darmadi Corong Budi Darmadi Corong Budi Darmadi Nuri Budi bener apa barang Madhep Rana biar sing delok kowe kaya delok iya wong demo ae asine ditenteni ya mung corong gitu. Alah rupane kok kethek ngono nek. Wong kok barang maju kabeh, sak kulu menjenge, sak apa-apane kuwi. Sak dengkule lincip kabeh. Maju. Mundur. Tujakno sikile wulu tok dadi kuat. Tekan omah gendelen apa ora ya? Kakine nek karete ngono kuwi.
Iya. Yo sita-sita gentung jleng yo. Hartono Purwanto Sukardi Budi Darmadi Corong piarang ra iki elek dhewe kok ngono. Ya. Ya, masuk. Madepe ngendi sik? Corong. Dodi. Ayo, Di. Ayo. Tekan omah terus adu sesuci wingi. Udur piye? Lah. Dodi, kowe timbang rapayu rabi mbok ngepek corong ngono kuwi. Cang Medun. Malah glenikan. Cang Medun. Katoke Amerika. Tas mbok idak kuwi lho. Awas, salon. Wes setrum engko malan. Palang sepur dilumpati, ayo kumpul delok. Ayo Mas ijing miring cepet menorit. Ngetan suwuk ya, bali ngulon. Kelakon. Jare we mau yen karo Nita ini kecil ngono. Heeh. Iya, lah. Iri apa entuk sak gelare dadi bebayan. Ya kowe iki bucorong. 6 mo. Piye ta? 6 mo. Moro. Iki banci tuwek dhewe ya iki. Oh, kancane mati kabeh. Sabalatane wis ndisi kabeh lho. Ci. Bosok neh. Rolu. Mo. Iki susu kok rata, Nduk. Gak nek pinggete blas. Ayo coba komposisi 1 2 3. Hartono ngarep. Nah. Corongan gak nih, Di? Nah, kono. Nah. Nduk, mumpung ketemu KMB. Ayo digedroke. Lagune Ningga Katresnan. Nah. Yo.
ing pucuk ing tresna Peleng nang kabebasane mengkaton-katon sliramu wae Aja lali Corong, kancane iso kabeh lho, Rong. Ngapa, Mbak? Masuk. Katake mata. Nanging sak yo. nangis sakjroning atiku Iya, Rong. Nining lagu nining ya. Tindingi sing tenanan. Yo. Nangis sajroning atiku. Hop. Minggat to. Kancane do iso lho ki mau. Kandhani kok. Digawa ning samboyonan. Ya. Yo. Nanging Nangis sajroning Hoi. Oi. Oi ta. He. sampean karo sapa? Kasuwun rino lan wengi. Kaya dole Keri dhewe digarap rock jogete metal kabeh. Masuk. Halo. aja lali mawaniku. Selegence dhewe. Bareng corok tarine tari supi. Kowe rok nek jogete kaya ngono iki piye? Ngopo iki? Kowe mau jogete nek kaya ngono iki piye? Rok yo sing ngono kok nyokel rok kupat kapit kaya. Yo, nanging sajroning atiku. Oh, kanana kang
kurang keras ya kita. Kurang keras. Jogete kurang keras iki. Heeh. Kurang ngerok kok. Ngapa? Hei. Lah Pak Lah, Pak Lurah ndi? Ora enek. kok. Ora enek. Pak Lurah wis mulih kok. Pak Lurah mulih kok. Bayane wi lho ngarepmu nah. Lah, Pak Bayan kuwi. Lah. Tarise Pak Bayan ngono, tarise sing apik. Lah dalah. Tutno. Oyak terus, oyak terus. Lah terus. Bayane gila saya lurahe ya gila nang. Loh. Messenger. Messenger. Ya. Mas Rudi, Injih. kula kinten cekak sematen awit corong mutung wis ra perane sing nyaweri jare. Ayo, Bali, wis rampung. kono. Ayo bablas nang Jenar. Andem wektalipun, monggo. Ning Jenar kok ngunggahke watu? Tebang. Nggih, sawetawis panglipur Mas Ri, Wis, monggo. ngono ya cah ya. Metune ya ora terus seneng-nengan. Yo coba ngarep Mas apa? Yo srepeke tok keneh, Bro. Aroma joget sitok-sitok. Turono. Gagan. Yo! Arum kurang wangi. Ayo. Dar maju. Baleni urung dadi. Kami kat ra iso melu-melu. Kegeden bokong. Tak betu. Hei. Marum kurang wangi. Ya sing tuwek dhewe lon-lonan. Soekardi. Nganggo kopral ora? Oi. Oh. Sing ngendang tanggane ya iso. Purwanto. Kowe minggat ora iso joget kowe. Asu arum purah. Contoh. Dingeti. Tirukno. Madhep ora ana sing ngendang genro. Wes. Ayo terus. Ya. Tinggal. Nggih. Ngaturaken agunging panuwun Ki Purusa.